Niko sing diaturi sinten? Sinan sinten ta? Sing diaturi. Sing diaturi sinten niku, Pak? Puri kalin sinten? Sutres karo Iwang. Kare Iwang. Puri kalin. Oh, Iwang enggak usah sik. Loh, mesti sinten? Separang. Lah niki sinten niki? Niki, Pak. Niki Iwang. Niki. Oh. Niki Iwang to. Kula Awing. Menika dalem saking mriki. Wilujeng dalu bucange. Wilujeng dalu. Puri mriki. Panjenengan kagungan asma? Kula nggih dipun tepangaken kula niki ingkang ngaturi Bapak Muadi. Oh, Pak Ketua. Nggih, Pak Ketua, kalau wingi kepanggih wonten baptis mriku prapatan kula dipun bel. Oh, ditelepon. Ora, Mas. Piye? Dibel dindin ngono pas lewat. Iya. Ya, kula terus mriki. Nggih dipun tepangaken sedaya mawon. Nami kula Litiana Dewi Vaksinasi. Oh, ganti neh. Dinginane corona saiki vaksinasi. Layak. Saiki iki wis beda wajahe. Wajahe wis bringah. Ya beda to, Mas. Kimplah-kimplah kaya duduh soto. Piantun kene mesti ngerti lah kae lho. Anu sinden sing dhuwur dhewe jan kita ayu. Kene riase ngerti apa ora? Ning salon pas. Salon ya ning salon duwe pas ya. Iki menika kalian nggih, kula niki pancene mensukseskan vaksin, Mas. Siap. Dadi nek wonten vaksin, kula mesti dugi. Wonten rame-rame vaksin, aku teko, Mas. Lah nyapa ngono? Suntike kan wis bar digawe. Iki tanggo mulih dienggo dolanan anakku semprot-semprotan. Lah winginane rame-rame tak parani tak kirone vaksin. Terus tibae sunatan massal. Wah, dateng mriku wontene guntingan daging ra kanggo kene, Mas. Ayo ra kene, Mbak Yu. Ora kene, Mas. Menika kan sing ditimbali Mbak Puri. Sanes panjenengan. Loh, ning kok dhisik Puri yo ora apa-apa. Sampeyan jajal aturno tembang sing penakno tembang opo. Napa saged to, Bos, niki sagete utang. Lah sampeyan nok ngenyek to, Mas. Aku karo Mbak Puri iki sik dulur sinara wedi. Wedi ge nyauri mbahmu iki. Sinara wedi. Sinara wedi. Sinara walah. Priayi iki lek kaya jeng jeng vaksinasi ini gitu. Nah, vaksinasi ngeten iki mesti suantene mesti sae. Sae, sae. Pak Eko yang ngakoni, Mas. Nggih, nggih. Angsal nembang, Ji. Cobi nembang nopo gede. Kok sik ta? Mari para ana. Iya. Sik ta. Kok wedok kok ya kok kaya puri lho. Ya, ada bodine. Lah kok rene kok sayek. Enek. Bisa enek, Mas. Heeh, terus rong tahun kena corona iki ambles. Oh, walah iso ambles barang ngono. Masa iso ambles? Ah, pangan rayap iki. Ilijing dalu, Mas Abu. Ah, ya ngoten. Tak wali kota. Iya. Kok ya wis anu. Lho piye to, Bang? Lah aku pirang-pirang pertemuan aku dipanggil Pak Abu to. Panggil. Panggil anu ning kantor. Enggak, Mas. Nyapa? Lah aku ning perapatan ra nggae helm ngono enek. Panggilan. Kita golek sapa? Kuwi uduk Mas Abu. Wih, ya, Mas. Ya, saklantas. Ya. Nembang sih bucange. Jajal nembang apa cahyo? Lah pomone puri nembang ape? Ape suarane ndelok ya. Niki jajal nggih. Jajal oleh dites lho, Mas. Siap kula tes. Nyanyi apa, Dok? Widodari. Nadane, Mas. Nadane Widodari. Lagune apa? Widodari. Widodari dipamer nih. Aku nyanyi Bathara Kala. Ora enak lagu Bathara Kala ya ora enak. Ora enak. Sing tak ngumune. Ya pripun, Pak? Sindenane apik. Nggih. Wah, agemane mompyor. Gelange anyar kan. Niki nggih saking banget to. Niku lho. Korban corona tapi saged tumbas gelang, tumbas kalung. Endo. Conto nono. Aja kali kalah karo batang sitok kuwi. Batang. Eur. Coba. Tembangan sepeleku. Jagoku kowe iki. Tondo seneng marangmu. Istimewa. Karena ku terpuruk sendiri dalam hamba. Dan kau datang merubah cerita. Stop. Pun bos. Wes, ayo. Ayo lagu apa? Nduk, itu dari lagu Indonesia. Iya. Indonesia. Kuwi nek enteng nang lagu Indonesia. Awakmu ndi, Nduk? Aku ya lagu Timur Tengah. Oh, Timur Tengah. Menyesuaikan sesuai gawe pan. Iya, iya. Penuh dengan religi. Iya. A minor, Mas. A minor. Tenan, Nduk, sing apik ya, Nduk. Aku jelas ora kalah karo karo Puri ya. Bener, jumbo karo pan. Nggih. Tembange religi. Tang tang ding ding. Iya.
bong. Kok kowe mbok Yasin? Maju kuwi. Iya. Drame pra. Drame piye? Cek cek dingin. Oh, di pertengahan. Maria terus mlebu. Iya. Yo. Iki karo puri. Api iki. Kok jeneng ngarani api iki? Iya. Api iki tenan. Ayo. Iya. Ya no film, Mas. Ya no film. Film, film. Yo. Yamet kudasi. Yamet kudasi. Bang Yamet. Para kedasi. Asik. Arara kimochi. Arara kimochi. Bang Ara. Enak seminggu rapal lo tak? Ya cok cengel mulu. Mesti barararoro tak apa berginane? Bangun lo jor. Apa enak? Apa ya enak sair? Niko sair lah tu Pak kok. Timur Tengah lo. Tak kira oleh Arab yang anu kok me. Kira oleh Lici tenanan kau timur ngok neok. Niki nembang Niki Mawon. Apa? Lo Niki Mawon? Iya. Buatan Pak Muda. Dari. Dari tu. Tembang Widodari. Widodari. Arewe ngaleh. Ora, Mas. Sowodok dinosor. Wes, aja mbok terus ini. Terima kasih. Timbang kabeh dipincuk, wes. Akhir salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepurane. Aku mau ngomong apa? Wes, pincak-pincuk. Ono tegese tenang. Apa ya? Aku mau ngomong. Ya mohon maaf. Tancuk. Jantan. Oh, jancuk itu ada artinya? Ada dong. Jantan. Cakep, cakep, ulet, ulet, dan kreatif. Kreatif, jantan, cakep, ulet, dan kreatif. Di singkat, Surabaya, jancuk. Sampean kan? Jancuk. Jantan. Aku kreatif. Aku jancuk ya apa aku. Beko, hei, jancuk ya? Apa itu foto ya? Jantan Beko. Mas Abu? Api. Mas Abu wong los. Ndak wani. Mani dengkulmu. Seneng tapi seneng. Kita suka di sini. Dadi mergo awak dhewe iso kumpul bareng iki. Nguri-nguri budaya Jawa. Nembang bos. Iki wayahe nembang. Tembange juga Surabayanan. Lah, leres niku. Kling klung kling klung kling klung kling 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 klung kling klung kling kling dung kling dung kling dung kling niku. Wis jaranan. Yo. Yo. Oh, Jula Juli. Jula Juli. Siap. Ning dong nek dung dung. Yo. Yo Mas. Yo, Jula Juli. Yo, yo, yo. Yo. Sarip. Aja penomong siji Sarip. Yo aku Kangaran Saidu. Paidi. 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 Aku Kangaran Paidi. Antem banceman bongko uripmu. Pendekar kulon kali kalau etan kali. Yen etan kali kalah karo kowe, aku sida dadi wong wedok. Rip. Ditentokne ning kene, Rip. Ning papan kene. Oke. Tok. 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 Mas. Kok rai tenan. Wong ora ngerti apa-apa diketok. Aku mboke kan. Mari ngono terus ngidung, Bos. Oh iya iya. Durung wayah kok aku diantemi. Api urip urip. Si apal. Pel-pelan apal. Ya, item to ae dino iki. Mbok. Apa nak? Aku jaluk tulung, Mbok. Engko enek
Spidey. Rene mbok omong ana ora ini aku mbok ya. Aku njaluk tolong mbok. Njaluk dongamu mbok. Berarti aku sing ngadepi Pak Idi. Aku pingin bumi Nusantara iki tetep ora dijajah karo Walanda mbok. Oke. Piye to, Ki? Kok gedhe aku. Loh, eno yuk. Aku Kangaran Lin Mas. Kok sadar tuh? Lin Mas. Paiti, Paiti liwat ngegrab lagi. Terus? Di terus nih, jenengan langsung ngidung mawon bos. Budak di Maiti bersama Londros Rukun Manunggal. Tuku tahu aja melayu tahu lo kureti sasara mentok. Bersama Rodrok Harmoni Budaya. Awakku lemur rupaku ayu wis kesuwur bokongku semok. Sponsori oleh sabun wing. Iku jenenge seksi montok. Lekting Sunario. Tuku iwak asin karo Pak Camat, ayo podo vaksin supaya sehat. Ayo. Rame, rame, masa depan.
Dang Daud, Dang Daud. Wah, Agung Jazz.